Wonge teko? Ngono. Berarti mau Yuri nggawa duit ki mau jangan-jangan. Endi wonge kok ilang? Nah. Mila nyuwun sewu, undang-undange wong megawe ki ya ana. Halal kalau haram. Al halalu bayinun wal haramu bayinun. Sing halal kuwi cetha, sing haram kuwi cetha. Wa bainahuma subhatun. Di antara keduanya adalah perkara subhat. Saniki nyuwun sewu, jenengan niku dadi pedagang itu profesi mulia. Wong Kanjeng Nabi mawon nggih pedagang. Kanjeng Nabi niku dadi nabi hanya usia 40 sampai 63. Berarti dadi nabi berang tahun, Pak? 23 tahun. Tapi Kanjeng Nabi niku dadi pedagang 15 tahun. Daru nuwun sewu, 25 tahun dari usia 15 sampai 40. Berarti napa? Pantese niku ndan dadi pejabat, dadi kiai. Wis sugih dhisik baru dadi pejabat. Nabi teng Indonesia rata-rata mboten dadi pejabat nembe sugih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat masuk pasar, saya ingat bagaimana ketika Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan bahwa tempat terbaik itu adalah masjid, sementara tempat yang paling buruk adalah pasar. Hadis ini sebenarnya ada sebuah tantangan dari Nabi. Bagaimana kita memahami di saat orang memberikan stigma yang buruk kepada pasar atas perilaku pedagang yang tidak jujur, atas perilaku pedagang yang kadang-kadang bohong. Ini menjadi sebuah tantangan bagaimana kemudian kita menjadikan pasar menjadi tempat yang ada baik di dalamnya. Saya sering mengatakan sebaik-baiknya tempat itu pasti ada buruknya. Sementara seburuk-buruknya tempat pasti ada baiknya. Contoh, saya punya kawan berangkat haji, beliau kehilangan dompet justru ketika berada di dalam Masjidil Haram. Entah karena jatuh atau karena apa. Atau dulu sering kita dengar ada istilah kurir atau maklar mencium Hajar Aswad. Padahal tempatnya di dalam Masjidil Haram. Tempat yang dianggap paling baik sedunia, ternyata juga masih ada potensi kemaksiatan. Maka ketika masjid dikatakan sebagai tempat terbaik, kenapa? Li'annaha buyutut ta'ah. Karena masjid itu dianggap sebagai rumah ketaatan, rumah kebaikan. Sementara pasar dianggap sebagai tempat di mana di dalamnya banyak ketidakjujuran. Maka saya mengapresiasi kawan-kawan pasar, terlebih tukang parkir yang mampu menghadirkan pengajian malam hari ini. Tepuk tangan kiranya untuk semua panitia. Coba. Di samping saya ada Kapolres. Kapolres saja belum kuat ngundang Gus Miftah. Ternyata kalah keren dengan tukang parkir. Dalam masalah harta, saya itu mengambil prinsipnya tukang parkir. Orang sekaya apapun, mobil sebagus apapun, manut sama tukang parkir, betul? Tukang parkir bilang kiri, walaupun dia mobilnya Alphard, tetap ikut ke kiri. Parkir bilang ke kanan, Alphard sekalipun juga ikut-ikutan minggir ke kanan. Tapi hebatnya tukang parkir ini apa? Walaupun dia diikuti oleh banyak orang kaya, tapi dia memahami bahwa semua yang ada itu hanyalah titipan. Mungkin di hadapan dia ada Alphard, ada Pajero, ada Fortuner, ada Innova. Begitu mobil datang, dia juga tidak terlalu senang. Begitu mobil pergi, dia pun tidak merasa sedih. Pertanyaannya, kenapa tukang parkir bisa seperti itu? Jawabannya adalah karena tukang parkir merasa tidak memiliki. Kenapa banyak orang kehilangan barang dia sakit hati? Karena merasa memiliki. Kenapa ketika seseorang kehilangan uang dia merasa sakit hati? Karena mereka merasa memiliki. Padahal walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua yang ada di langit dan di bumi adalah milik Allah. Maka semuanya titipan. Yang namanya dititipi ya pada akhirnya diambil. Maka saya hormat dengan tukang parkir. Walaupun kadang-kadang juga ada tukang parkir yang nyebelin. Ada Bu seperti itu? Ada. Parkir itu kan jualan jasa. Jasa pengamanan, jasa pengaturan. Selayaknya orang yang jualan jasa harus ditampilkan dengan perilaku dan wajah yang menyenangkan. Ono mobil teko disambut dengan sumeh. Ketika melayani mereka pergi disambut dengan riang gembira. Tapi hati-hati. Kalau hari ini ada orang Purworejo kok mendadak sumeh, curiga, jangan-jangan caleg. Kok ada orang Purworejo mendadak rajin ikut ngaji, jangan-jangan caleg. Wonge ya teko. Ya melu guyu gitu loh. Lebih terkhusus lagi, kok bulan-bulan kayak gini kok mendadak NU lah, saya curiga itu pasti caleg. Nah, ibu bapak yang saya muliakan, itulah kemudian ingin saya sampaikan bagaimana kehidupan dunia dan akhirat itu harus seimbang. Bagaimana kita diperintahkan oleh Al-Quran untuk senantiasa mengejar kehidupan dunia dengan akhirat. Wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kamu kejar akhirat, tapi jangan lupakan dunia. Maka kenapa doa yang paling viral di kalangan umat Islam adalah doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini doa paling viral. Viral. Kalau sekarang kan apa-apa viral Pak Kapolres. Ngomong satu kata viral, kamu nanya viral. Cuaks viral. Toh ganjel toh viral. Apalagi nyanyi satu lagu viral. Begitu sulit, lupakan silit viral. Gak bahaya tah viral. Iki cah iki nganggo blangkon rupane ireng ngadeg iki sapa ta iki? Kamu jangan berdiri, nanti kamu dikira saudara aku. Aku malu. Masa saudaraku hitam kayak gitu? Kan aku zizi. Nah, dalam persoalan mengejar akhirat tanpa meninggalkan dunia, tanpa melupakan dunia, kita diingatkan dalam satu makalah dalam kitab Hikam yang ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari bahwa tidak baik sebenarnya kalau nyuguh kiai kopinya telat. Ya wis maklum tukang parkir. Saya tadi mikir kok ini ada gelas kosong ki karepe apa aku. Mosok nyuguh kiai kosongan. Ibnu Athaillah As-Sakandari Di dalam kitab Hikam, beliau mengatakan demikian. Arih nafsaka minat tadbir. Istirahatkanlah dirimu dari pengaturan. Kenapa? Karena hidup itu sudah ada yang ngatur. Manusia nggak usah sok ngatur. Manusia cukup mengikuti aturan. Aturannya apa? Kita hidup di dunia itu bukan karena keinginan kita, tapi karena undangan Allah. Ketika Allah ngundang kita untuk lahir ke dunia, di situ Allah sudah menyiapkan. Ada hidup, pasti ada kehidupan. Gak mungkin Allah memberikan hidup tanpa memberikan kehidupan. Maka kewajiban kita diundang ya hadir. Soal bagaimana kita hidup, Allah sudah jamin. Maka kenapa kemudian dalam Al-Quran kita bisa membaca, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Gak mungkin semua yang hadir ini gak membawa rezeki masing-masing. Saya punya rezeki saya sendiri dengan cara Allah, Pak Kapolres, Pak Danramil, Pak Dandim sama. Semuanya membawa rezeki masing-masing. Tapi mohon maaf Pak Kapolres, Pak Dandim, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Pak Dandimnya duduknya susah banget. Meledak, nggak nyaman saya pikir kenapa? Ternyata kebesaran perut. Wetengmu aja gede-gede dan besok kan masih mau sekolah jenderal, amin. Nah, jangan gede-gede dan. Lagian kalau cowok perutnya gede itu bisa dipastikan dan burungnya kecil. Nggak percaya? Ayo sepil. Wah, sepil. Nah. Kita itu hidup hanya diundang. Yang undang siapa? Allah. Sepantasnya orang yang diundang ya sudah dijamin oleh Allah. Maka Ibnu Athaillah dalam pasal berikutnya beliau mengatakan apa? Ijtihaduka fima duminalaka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Ini sindiran dari Ibnu Athaillah. Apa bentuk sindirannya? Kesungguhanmu di dalam mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap sesuatu yang belum Allah jaminkan untukmu adalah tanda-tanda telah mati mata batinmu. Dunia Allah jamin, kita kejar mati-matian. Akhirat Allah belum jamin, nggak pernah kita kejar mati-matian. Makanya dulu Gus Dur mengatakan apa? Jangan mengejar mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Maka dulu pasukan berani mati, mau datang ke Jakarta. Gara-gara Gus Dur diturunkan dari tahta, dikeluarkan dari istana. Beliau mengatakan apa? Nggak perlu. Silakan kembali ke tempat masing-masing. Saat itu saya terdaftar sebagai PBM, pasukan berani mati untuk membela Gus Dur. Tapi Gus Dur mengatakan apa? Nggak penting. Maka waktu itu saya bilang, dan kalau seandainya orang-orang yang menurunkan Gus Dur itu mau sabar, mungkin mereka presidennya. Tapi gara-gara nggak sabar, kualat sama Gus Dur. Gus Dur ditanya, Gus, Anda jadi presiden modalnya apa? Cuman modal dengkul. Itu pun dengkulnya Amin Rais. Saya itu bilang sama anak-anaknya Pak Amin, kalau dulu Pak Amin tuh mau sabar, mungkin Pak Amin bisa jadi presiden. Tapi ternyata Pak Amin nggak bisa jadi presiden, itu sudah diprediksi oleh Jongko Joyoboyo. Karena menurut Joyoboyo, walaupun tidak semuanya mayoritas, Indonesia itu presidennya O. Insinyur Soekarno, Bapak Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Pak Amin Rais kalau ditambah O namanya nggak bagus. Amin Raiso. Nggak bahaya tah? Enggak. Cah kendel kok. Samping ono Kapolres kok wedi. Ya minimal Kapolres gak bisa ngundang, ya minimal mengamankan. Kapolresnya mulai, aduh, perasaanku nggak enak. Dunia telah Allah jamin. Maka orang hadir di dunia ini dengan rezeki masing-masing. Disitulah kemudian Nabi mengatakan, "Asyakku fir rizki, asyakku fir razik." Orang yang meragukan rizkinya, berarti dia meragukan sang pemberi rizki. Wong kita diundang sama Allah kok, masa Allah nggak tanggung jawab sama kita? Contoh, Pak Kapolres ngundang kita selamatan. Kewajiban kita itu hadir ke Polres. Soal berkat, soal suguhan, nggak usah Anda pikirkan. Itu kewajiban Kapolres sebagai pengundang. Kewajibanmu tinggal datang, mesti kebagian asal duduknya tidak pindah-pindah. Wis teko wae mesti entuk, gitu loh. Tapi alhamdulillah saya juga belum pernah dapat. Kenapa? Karena memang belum pernah diundang. Bu, Anda hidup di dunia yang minta siapa? Allah. Enggak, Gus, yang minta orang tua saya, yang buat orang tua saya, sopo sing kondo? Nyatane banyak orang tua, orang-orang yang menikah bahkan mahal di gedung mewah. Malam pertama di hotel megah, bojone yo ora meteng-meteng. Itu menunjukkan kita itu tidak kuasa. Tapi lucunya apa? Anak SMA ning pinggir lapangan malah dadi. Ning tengah pasar, ning los dadi. Oh, kamu begitu ya? Mbiyen metenge ning pasar po? Ya Allah. Tapi bener loh, Bu. Kita itu kadang-kadang nikah itu aneh. Orang yang nikah beneran, orang mana-mana. Tukang parkir, ndelik-ndelik ning los, meteng ngono kuwi ya. Serepot. Orang niat dadi malah dadi. Ngono kuwi alasane kebablasan. Khilaf. Loh, meteng kok khilaf lak goblok to iki. Mosok manukmu ngaceng ra krasa iki lah ya ora. Kok khilaf iki lho. Rungokno kuwi lho ngono. Enggak bahaya ta? Asaku fir rizki, asaku fir razik. Kita nggak bisa mengatakan, wah aku wis urip, mosok nggak dijamin rezeki ini karo Allah. Nggak mungkin. Begitu kamu khawatir besok kamu bisa makan apa enggak, berarti kamu nggak percaya dengan Tuhan. Makanya banyak anak-anak muda itu nggak berani segera menikah gara-gara apa? Takut dengan ma'isyah, takut dengan ekonomi, dengan kehidupan yang akan datang. Anda salah. Makanya kemarin ada kejadian viral dan pernikahan anjing dengan menggunakan adat istiadat Jawa. Sebagai orang Jawa saya tersinggung karena adat Jawa itu adat adiluhung. Tetapi dalam satu sisi itu sindiran. Sindirannya di mana? Asu we rabi, mosok awakmu ora. Berarti kowe kalah karo. Iki apa meneh? Jahe. Gelase mbundek kaya wetengmu. Ini jelas ini hoak. Masa gelasnya teh tongji kok isinya jahe? Apa nggih kula mawon? Alah cangkem celutak, cangkem celutak. Kiai rong ngombe nggih kula mawon. Saya itu mencoba memahami asyaku fir rizki, asyaku fir razik itu lama. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Saya pikir, oh ternyata benar. Kita itu kan lucu, kadang-kadang terlalu sibuk mengejar rezeki, justru melupakan sang pemberi rezeki. Harusnya kalau kamu mengejar rezeki, itu yang kamu kejar bukan rezekinya, tetapi yang memberi. Contoh, saya punya kopi. Kalau kamu pengen minum kopi ini, kamu jangan ngejar cangkirnya, tapi kejarlah yang membawa cangkir. Disitulah kemudian berlaku quote-nya Gus Miftah. Apa? Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Ewadene uripe dhewe ki urung digawe pantes karo Allah, mergo amale urung pantes. Contoh, ini ada cangkir. Cangkir ini bisa dimasuki kopi atau teh, syaratnya cangkirnya harus bersih. Walaupun ada teh, ada kopi, tetapi cangkirnya kotor. Secara tidak langsung cangkir itu menolak teh, menolak kopi. Supaya cangkir dan kopi itu bisa masuk, syaratnya cangkirnya harus bersih. Kalau sudah bersih, dikasih teh dia masuk, dikasih kopi dia masuk. Tapi walaupun ada teh dan kopi cangkirnya kotor, nggak bisa. Kalau dipaksakan pasti nggak ada manfaat. Kenapa? Karena kopi dan tehnya ikut-ikutan kotor. Tuhan punya pertimbangan, Le. Kowe tak titipi apa ora? Umpamane hari ini kamu ditakdirkan sebagai tukang parkir. Karena apa? Kalau sampai kemudian ditakdirkan jadi pejabat malah korupsi. Betul? Buktinya banyak. Orang dulu ketika dia miskin dia nggak ada masalah. Tapi ketika menjadi pejabat dia masalah. Di Jakarta itu banyak, Le, yang kere munggah bale. Dulu dia jadi tukang parkir nggak ada masalah, jadi bupati malah tangkap KPK. Contoh di Jawa Barat. Makanya kamu kalau jadi tukang parkir bersyukurlah. Tadi saya cerita sama Kapolres, ada anggota TNI Polri datang ke pondok. Dia bilang, Gus, kami prajurit kecil, polisi pangkatnya kecil, kami tentara pangkatnya kecil, gajinya cuma sedikit. Tak jawab, heh matamu deloken banser kuwi lho ra duwe gaji. Sing mau delok aja sing luwe sugih, tapi deloken banser, wani mati rawani luwe. Nyatane banser iki ra duwe gaji, Le. Ya payu rabi, bojone ya meteng. Betul, Bu? TNI Polri masih punya gaji. Banser dari mana? TNI Polri banyak yang SK-nya masuk bank untuk hutang. Banser hebat. Nggak ada yang SK-nya masuk bank untuk hutang. Bukan karena hebat, karena memang SK-nya tidak laku. Bank endi sing gelem nampa SK-ne banser nggih hutang. Itulah saya mempercayai apa yang dinamakan dengan barokah. Bahwa berkah itu nyata. Bahwa berkah itu ada. Mila dadi tukang parkir, nampa apanane nggak usah malak, uripe berkah. Ora kok 2000 njaluk 5000, Cuk, nggak entuk ngono kuwi. Aku tahu kok. Kiai dipalak. Ya tak kaya sing luwih akeh kan aku kaya. Oh, Cah Hadro njaluk sawer. Engko tak sawer, Le. Oh, sugih. Kan AKBP, aku kayaknya Bapak Prabowo. Wah, ini sugih. Aku lah diundang Pak Prabowo, ya amplopnya wokeh. Neng los basah, ya Allah murah, dinyang. Sing ngenyang ya cah iki. Niki parkir, niki mbake pasar. Oh, ini suami istri. Oh, kamu suami istri? Wah, katanya sing lanang ngacengan nih, gitu ya. Insyaallah. Niki kula ajeng ngomong berkah niki wau. Orang Wahabi itu nggak percaya dengan berkah. Nggak ngerti istilah tabarukan tuh nggak tahu mereka. Tak wene contoh berkah nggih. Sik tak ngopi dhisik. Sumpah sewangit. Kopi pasar iki cetha iki. Saya harus ngopi dan karena cinta itu soal rasa bukan soal kata. Yeah. Kenapa saya harus ngopi? Karena hidup itu butuh inspirasi bukan halusinasi. Yeah. Insyaallah. Kalau tak ngomong konsep berkah ya. Sebelum Anda membayangkan berkah niku napa. Ana imam, namine Imam Syafi'i. Duwe guru namine Imam Maliki. Imam Syafi'i dan Imam Maliki ini guru dan murid yang tahabu, saling mencintai. Imam Syafi'i hormat betul kepada Imam Malik, Imam Malik cinta betul kepada Imam Syafi'i. Sehingga satu ketika Imam Malik bermimpi ketemu Kanjeng Nabi. Lah jenengan teng Purworejo golek kiai sing sregep sering mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Jenengan mangsowan Abah Yai Toifur. Niku wong mukhlis, wong ikhlas, wong apik. Mumpung tasik sugeng jenengan sowani. Itu orang luar biasa. Berulang kali mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Lan jenengan mimpi ketemu Kanjeng Nabi, wallah hakul yakin, itu pasti Nabi. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqdah. Tapi lan jenengan mimpi ketemu cah iki bisa jadi gerandong. Betul. Jenengmu siapa, Bro? Muhammad. Oh. Muhammad. Walah. Eman-eman jenenge Muhammad kok rupane kaya ngene iki lho. Kaget aku Muhammad. Mimpi buruk aku iki. Kalau mbaknya namanya siapa? Karmiati. Eh? Karmiati. Karmiati. Ya Allah, 2023 Karmiati. Kar. Tapi kalian serasi kok. Saya lihat seperti pasangan Ipin dan Upin. Sing lanang wireng. Sing wedok raine diputih-putihke. Tapi memang dan lak diwaca sejarah nggih. Sunahe wong wedok ayu ki rabi karo wong lanang sing rupane elek. Lho nah. Lah coba jenengan persani ceritane anake Nabi Adam. Siti Hawa itu kan begitu melahirkan dua-dua. Lahir pertama brol, ayu karo ganteng. Lahir kedua brol, elek karo elek. Kemudian berlaku kawin silang. Sing lanang ganteng dirabeki karo sing wedok sing elek, sing lanang elek dirabeki karo wedok sing ayu, supaya terjadi perbaikan keturunan. Sehingga mereka bisa masuk surga karena sabar dan syukur. Lak sing lanang ganteng, lak sing lanang elek, sing wedok ayu, sing lanang mlebu surga mergo syukur, sing wedok mlebu surga mergo sabar. Lah si Muhammad mlebu surga mergo syukur, lah Karmiati mlebu surga mergo sabar. Ketoke mbiyen Karmiati zaman menerima pinangan dari Muhammad ketoke khilaf ketoke. Atau antara dua hal, khilaf apa meteng dhisik? Iya, rupamu mat. Dosa, Gus. Dosa ora ngono kuwi. Terus ini meneh. Ujiane ya tak kandhani, supaya padha-padha mlebu surga ni. Wong lanang kuwi ujiane wong wedok galak. Wong wedok kuwi ujiane wong lanang kere. Dadi wong lanang sabar, latihan sabar mergo galake wong wedok. Wong wedok latihan sabar mergo kerene wong lanang. Biasanya ngoten niku. Dadi aja kaget, lak duwe bojo lanang kere, ujiane wong wedok. Duwe bojo wedok galak ujiane wong lanang. Sing paling cilaka duwe bojo lanang kere tur galak. Lha cilaka wis. Wis mencit iki cilakane. Pas bengi ya teko ngene iki. Wis kere galak. Tapi dipiyek-piyekno, ora mungkin wong lanang ki luwih galak tinimbang wong wedok. Piye-piye wong wedok luwih menangan tinimbang wong lanang. Sak gagah-gagahe Kapolres jenenge Victor. Lak ning kantor galak. Ning kantor kaya macan, ning omah kaya kucing. Kiai WHO. Kiai Purworejo, Kiai Kalasan insyaallah. Sapa sing ngomong padha? Luwih parah. Wong Wong wedok dilawan. Mila saya itu bikin analisa Pak Kapolres, Pak Dandim. Hampir semua judul film yang mengerikan itu bintang tamunya cewek, bintang filmnya cewek. Delok wae. Nyi Roro Kidul cewek, Nyi Blorong cewek, Nini Pelet cewek, Nenek Sihir cewek, Mak Lampir cewek, Wewe Gombal cewek, Kuntilanak cewek, Susana cewek, Suster Ngesot cewek, Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya jelas, makhluk yang paling horor dan menakutkan serta mengerikan adalah cewek. Sapa jenenge? Karmiati. Tapi lah film sing lucu-lucu, Pak, rata-rata bintang filmnya cowok, Pak. Coba dilihat, Ipin Upin cowok, Unyil cowok, Mr. Bean cowok, Tom and Jerry cowok, Dono Kasino Indro cowok, Scooby-Doo cowok, SpongeBob cowok, Popeye cowok, Shinchan cowok. Kesimpulannya apa? Makhluk yang lucu dan menghibur serta selalu menjadi korban adalah cowok. Sopo? Muhammad. To lek ning dalan yo galake ra omong Muhammad iki. Ning omah ketemu Karmiati ya kik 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 kik. Ki Muhammad iki cangkeme mangan iki lho. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ada hidup pasti ada kehidupan. Maka disitulah kemudian wong ki kudu kerja ngono lho. Apapun pekerjaannya itu. Untuk menjemput rizki yang telah Allah siapkan. Rezekine iki wis ana li. Tinggal kita mencari keran mana yang tepat untuk kita. Aku mbiyen ki dinyek karo bapakku. Lah kowe ora percaya karo uripmu, kowe kalah karo entung. Lah napa hubungannya karo entung? Deloken kalau entung. Entung itu tidak pernah keluar dari pohon pisang. Dia berdiam diri di dalam daun pisang. Tapi begitu dibuka, entung gemuk, gak ada entung kuru ki ra ono. Apa meneh entung kok stroke ki ra ono. Kenapa? Karena entung sekalipun rezekinya sudah dijamin oleh Allah. Cecak. Cecak itu hanya merambat di dinding. Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Pertanyaannya, kenapa cicak kok diam-diam merayap? Karena kalau diam-diam membohongi istri itu Muhammad. Jene Karmiati, yes. Karena ya wong wedok iki jane seneng dihapusi li. Soalnya wong lanang jujur ki biasanya malah padu. Mila mending ngapusi mawon. Ngapusi lara apa-apa lara konangan. Cangkeme Muhammad mangan meneh. Oh lapar. Cecak itu loh Pak Bu. Itu menunjukkan bahwa wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Cecak itu diam-diam merayap. Rezekine cecak niku napa toh? Nyamuk. Kalau pakai logika, cecak itu protes sama Allah. Di mana letak protesnya? Ini nggak adil. Cecak merayap, rezekinya nyamuk bisa terbang. Tapi mekanisme keadilan Allah itu berlaku. Bagaimana cara cecak mendapatkan rezekinya berupa nyamuk? Cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Nyamuk yang mendatangi cecak. Allah mengutus cecak, mohon maaf, mengutus nyamuk untuk menjadi rezekinya cecak. Caranya bagaimana cecak mendapatkan nyamuk? Nyamuk Sherlock. Begitu nyamuk datang, hap, lalu ditangkap. Artinya apa? Kalau kita nggak yakin dengan rezeki kita dan berarti kita kalah dengan cecak. Apa meneh lele, kowe iki duwe sikil loro, duwe tangan loro, ndasmu ya utuh. Mosok kalah karo cecak? Aku ngomong karo mbak-mbak LC, mbak-mbak Purel ning karaoke. Masa kamu kalah dengan cecak? Kamu punya dua tangan, punya dua kaki. Bahkan kadang-kadang tangan kamu nggak berfungsi, kamu bisa bekerja dengan yang lainnya. Muhammad ngerti mesti iki. Guya-guyu. Dumandingi bojomu. Kowe ya tau karaoke to kowe lah rupamu. Aku ya tahu kok. Kan aku memang kiai ini purel. Saya kemarin baru dari Jawa Tengah dan dari Batang. Jadi Batang itu ternyata ada lokalisasi besar namanya Penundan. Di situ ada 500 PSK. Lah salah satu torekoh saya itu bagi-bagi mukena untuk mbak-mbak purel dan PSK. Saya kemarin membagi di Penundan lokalisasi 500 mukena. Mereka tanya, ikhlas bah ikhlas. Syaratnya apa? Dinggo sholat, ojo dinggo lemek. Aku yang ngono to. Malah dinggo lap barang lak modar aku. Nggih lemek matamu, nggih lemek. Kayak kemarin sebelum Ramadan saya membagi 580 mukena untuk lokalisasi Gang Sono Tretes Pasuruan. Saya bagi, sombong matamu sombong. Cerita goblok. Terus kere bengok. 580 mukena. Lucu niku. Ternyata Ramadan mereka nggak pulang. Akhirnya mereka diwajibkan untuk sholat taraweh sebelum bekerja. Setelah bekerja, setelah taraweh mereka bekerja lagi. Tak parani payu nduk, alhamdulillah tetap ajeng mbah. Kok bisa? Nggih berkah Ramadan. Cangkemmu kuwi aku. Nggih, rezekine iki wis ana tapi dibutuhkan kerja. Lah perintah kerja wonten Al-Qur'an menika Anda bisa baca dalam surat At-Taubah ayat 105. Ternyata kerja iki ana dawuhe ndan. Dadi lak wong lanang nganggur luntang-luntung ingah-ingih pah-poh. Ngah-ngoh. Apa meneh? Leda nyah-nyoh iki lak mbokmu kok nyah-nyoh iki lho. Leda-lede. Plonga-plongo. Kui apa neh? Mbiah-mbiah. Kui jelas nggak melaksanakan perintah Allah. Maka Allah perintahkan dalam surat At-Taubah ayat 105, wong ki kudu nyambut gawe. Wa quli amalu fasayarallahu amalakum. Kerja dipersani karo Allah. Dadi wong lanang ki kerja le. Wa inna nabiyallah Dawud alaihissalam kana yakulu wa yasrabu bi amaliyati. Nabi Daud raja duwite akeh. Dia tidak mau makan harta kerajaan. Ditinggalkan. Dia makan dan minum dari jerih payahnya sendiri. Itulah kenapa keringat itu asin. Karena dalam perjuangan gak ada yang manis. Orang percaya dilaten. Ayo. Nabi Daud nyambut gawe kok. Mosok Muhammad luntang-luntung. Orang gelem parkir mau njaluk kelon karo Karmiati tok. Kerja mat. Apa jenengmu diganti wae lah, aku ora penak nyebut Muhammad iki. Mosok rupane kaya ngene Muhammad. Mbok diganti Wagino apa-apa. Encan jenenge Wagino. Kok ngaku Muhammad rupamu iki lho. Jenenge Wagino. Mesti lahirmu Wage. Nono. Aku ngaku Muhammad. Penistaan nama itu. Muhammad Gino kok. Oh Muhammad Gino. Wagino. Wow, giginya nongol. Kau lho rupane Wagino iki jajan. Tapi jangan lihat buku hanya dari sampulnya. Jangan lihat Wagino hanya dari prejengannya. Wagino iki rupane preman, tapi atine preman tenanan ngono. Gayane sing wedok karimate tepuk tangan. Saya pikir karena bahagia, ternyata tidak, pamer gelang. Ngono. Halah dijelekke rupamu kar. Ngene. Engko gegek kaya Hajah Makassar wingi. Medun ke pesawat 180 gram ternyata imitasi. Delok asli apa ora? Ketok ya ana tulisane wi NB. Ndang balekno. Ya. Terangke niki kok. Niku juragan mas to? Hah? Juragan apa? Sapi. Pantes ambune kaya teletong kan mau. Oh, Wagino iki blantik to? Ya. Oh, alah nono. Ya wis ora apa-apa no. Ya sakarepku sing mau undang aku kok. Lah dilokke ambune teletong ora apa-apa no. Nyatane aku mbiyen dilokke Gus Telek. Ning mergo aku dilokke Gus Telek aku ya sugih. Ora apa-apa, telek iki sekti kok. Buktine ra ono sing wani ngidak-ngidak telek. Kan sekti. Wong ngidak telek langsung dingklang. Aduh telek ngono kuwi. Ning ya lucune wong Purworejo ngendi telek malah diambu telek apa ya goblok, goblok. Le selawatan dhisik le, ben ra mambu telek yo. Njaluk lagu apa? Ngersake lagu napa? Rondo. Saiki sing nembe ngetren iki apa ke nemen. Ngomong. Miring apa jengking sakarepmu wae. Aku lak Wagino aku ngerti lagune apa. Stasiun balapan iki lho, Lek. Ning stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe kaya asu. Aku seneng lak ndek jamaah kaya Wagino seneng aku. Lah wong iki malah ra baperan, ra nesu-nesunan, beda karo pejabat. Dikritik dhisik nesu. Lah pejabat krungu kula ngaji nesu berarti pejabat atine elek. Lah kaya Kapolres gak nesu, wong apik tapi ra tau ngundang. Ya ora kuat bayar ya gampang to ndan, bayar nganggo BPJS. Ayo le selawate apa le? Joko Tingkir. Wis tahu. Iya, muah. Nah. Wis tuwa-tuwa ngene iki lho. Ya Allah, kemayune mesti anak buah Karmiati ya. Selingkuhane Gino matamu ngawur. Kowe iki ngomong kok waton bener iki lho. Ojo seru-seru ana Karmiati kok. Kok mulih Gino enggak dijatah kapok. Ya wis selawat apa? Anak soleh wis urung mau? Wis. Apa lho? Sing selawat kebangsaan apa? Sing selawat kebangsaan NKRI. Ora sing NKRI liyane. Lah awake dhewe ya hubul waton minal iman. Lah Wagino ya beda hubul wadon minal iman. Wagino. Sing selawat kebangsaan apa le? Memori 17-an iki. NKRI. Ya, NKRI. Ya wis engko tak sangoni, ya. Tak dolke sapine Karmiati siji. Ayo NKRI. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki meneng dhisik dulange sing NKRI harga mati. Bareng-bareng NKRI. Solawatan. Taubat sebelum ulangi sing kurang banter. NKRI. Solawatan. Taubat. Sallu ala Nabi Muhammad. Pokoke sak elek-eleke wong gelem selawat mesti apik. Mbok sak elek-elek rupane Gino. Amin. Gelem selawat pokoke apik no pokoke ngene. Kita doakan Wagino husnul khatimah. Secepatnya. Ora no, ora. Ya kita doakan Wagino panjang umur. Wong sak donya mati Wagino urip dhewe. Parkir dhewe, dodol sapi dhewe kowe no. Ora ono sing tuku no ya. Plonga-plongo ya no. Ngaji apike kaya ngene ra ngundang lho Kapolres ki jan. Banget. Sesuk nganu, sesuk iya, halah. Malah ngene-ngene wae ki lho. Terus abape mambu. Iki seneng lah ning Purworejo iki. Wong aneh-aneh soalnya. Ya, oh iya, musiknya sangone dhisik kene, ini sangone. Aku apian kok. Rupane sing paling mesake sapa rene, sing paling mesake? Perwakilan. Allah ki adil kok. Pak Dandim, Allah ki adil. Ngerti aku dirampok ning Purworejo. Sesuk iki ndelalah aku diundang karo Pak Prabowo. Lah amplope luwih akeh. Lah sing ngundang Karmiati ya murah dinyang. Ih, Karmiati. Tak kayak duit kan we, tak kayak duit dolar we, dolar. Wah, tak kayak dolar. Iki dolar Singapura, iki sakmene 1.200.000. Karmiati ngopo ngene-ngene barang? Nah, santet meteng kowe. Sapa sing rupane mesake? Sing rupane mesake. Nah. Endi? Ah, rene campong rene. Ah, insyaallah. Halah rene. Nah, izin dan tak nanggap cah iki. Nyilih mike. Untung mungkin nang ndi? Dereng tak pasang, Gus. Cangkeme. Untumu nang ndi? Tak teng griya. Teng griya. Sesuk lak wancine korban apa pasi wagino kelewatan, Gus, kalau wingi. Cangkemmu menengo. Ngono. Lah sesuk wagino mbeleh sapi, lah untune sapine wagino nggonen. Wonten sing luwih ageng kok, Gus. Apa? Untu bego. Asu cah iki. Jenengmu sapa le? Yuri, Gus. Heh? Yuri. Yuri. Jeneng kok kaya urin ki apa iki? Bakul ndok, Gus. Oh, bakul ndok. Kowe rabi dong le? Dereng, Gus. Urung ya maklum. Kalih. Oh, rupamu rek ro kalih. Rupa kaya ngene ya payu iki lho. Aku lak rong rabi aku curiga. Jangan-jangan ngenteni Wagino mati ngepek Karmiati ya. Ya, nyata kayak duit. Gitu kok ning Purworejo. Seragam hadroh, Gus. Seragam hadroh? Ya kurang akeh, Cuk. Wah, bahaya iki. Tapi ditambahi kok. Tak tambah lagi seragam hadroh. Wis rupiah. Tak kai duanya 2 juta nyo duanya. Nah, nggih DP seragam. Iki lak pengen cukup kain kafan wae cukup iki. Ya wis ngono. Wis. Matur nuwun, Gus. Ya matur nuwun dikeki kok. Ngaji amplope rong jelas dirampok 2 juta. Sama. Eh? Awakmu yang njaluk. Kaya aku bojomu. Dongake Gus Miftah dadi presiden. Para pendosa. Wis. Eh? Iki wonge tekan ndi to iki adoh men ta iki. Ning mburi panggung iki ya ana wong to. Kathah. Apa ora gebere diguwak wae ya kuwi ya. Ngono. Jan aku ben ngerti, gebere dhukke wae ora apa-apa. Mesake sing mburi kae lho. Rasa delok wis suwek ora apa-apa. Mesake sing ning mburi. Lah, akeh wong to bono. Suwek. Direkam men ketok dramatis, Ya Allah, oke, ya Allah. Ana wong to. Pon, mulai sekarang saya pengajiannya menghadap ke sana ya. Bono okeh. Wah. Lah ning mburi sakmene mbane iki. Kandhani kok. Benake yur. Ah, suwek wae, suwek. Wah, weh. Pengajian paling anarkis. Ya. Itu apa, Mas? Kuwi layar goblok. Ya wes tak nggo layar, nyawang langsung nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Kita sing ireng le, sing ireng le, sing ireng. Sing ireng le. Wah, iki aku nyalon presiden dadi iki aku. Lah sak nggon-nggon pengajian ngene iki dan aku nyalon ya. Aku nyalon wakil presiden, aku nyalon presiden wakile Wagino. Weh. Alhamdulillah. Iyalah. Nganti kesel aku niatin nyeneng wong Purworejo iki. Niki kula di WA kali asistennya Abah Lutfi. Minta doa besok terlaksananya Multaqo Ulama Sufi Internasional di Pekalongan. Mudah-mudahan lancar dan sukses. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Multaqa Ulama akan dibuka tanggal 29 Agustus, dihadiri 60 negara, ulama dari 60 negara. Dibuka oleh Bapak Presiden Jokowi, Ketua Panitia Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, wakilnya Gus Miftah. Wow. Jangan-jangan jadi pasangan presiden wakil presiden nih. Wakil Presiden Republik Indonesia Miftah Maulana Habib pantes. Bupati Purworejo Wagino. Selamat. Sabar no, sabar. Sing buri sabar nggih. Insyaallah kula mungkin madhem mriku bar subuh nggih. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wong niku pantes-pantese ya kerja. Soale kerja niku perintah atau bah 105. I'malu kerja. Kerja le. Rezekimu ki wis ana. Ning lak kowe ngaplo ya ora bakal teko. Contoh, ana wedang ning dhuwur meja. Lah mok delok tok ya ora bakal mara. Kudu mok parani. Lah cara kerjane niku pripun, Gus? Bentuke macem-macem. Ana sing dadi polisi kaya Pak Victor. Victor Siliwu. Aslinya mana, Bang? Aslinya Medan. Marganya apa? Siliwu. Nah, kalau orang-orang pasar Purworejo niki rata-rata marganya adalah si lupa hutang. Si lupa. Si lupa hutang. Lah Gus Miftah marganya si Matupang, siang malam tunggu panggilan. Wah. Lah si Wagino margane si Raja Guguk. Loh, wincen ana marga jenenge si Raja Guguk. Kowe malah ngomong kaya asu iki lho ngawur. Aja banter-banter. Lah kuwi wis cetha. Ana sing dadi pegawai negeri boleh. Ana sing dadi petani, kuwi termasuk ikmalu. Ana sing dadi pedagang kaya Mbak Karmiati. Kaya dene Mas Gino. Macem-macem. Sing penting ngobah. Kalau dulu kiai saya bilang apa? Miftah, sing penting ngobah. Kowe lak betah insyaallah bakale mamah. Mila nyuwun sewu, kenapa bahasa istiqomah itu sebenarnya tidak hanya bahasa agama, tapi dalam semua hal. Kerja ya kudu istiqomah. Ayo, mamane Pak Dan Ramil, Pak Yohanes. Kuwi saiki pangkate dadi letkol. Kuwi ya mergo istiqomah. Lah ora istiqomah ya mandek ning tengah dalan. Contohnya Mas Agus Harimurti Yudhoyono. Mungkin lah terus dadi kolonel, mergo ora istiqomah mandek, dadi ketua umum partai, ora dadi kolonel. Sapa ngerti sok Yohanes dadi jenderal. Ora mung bintang 4, bintang 7. Puyer obat sakit kepala. Ayo. Pak Victor Ziliwu, pangkatnya apa saiki? AKBP. Padha karo aku. Lagi Ajun Komisaris Besar Polisi Gus Miftah AKBP. Aku kiainya Bapak Polisi. Wow. Saiki AKBP, aku kiainya Bapak Presiden. Wow. AKBP, aku kiainya Bapak Prabowo. Be. Aku ki paling sering diundang Pak Presiden dan sesuk bulan Oktober aku diundang Pak Presiden meneh. Kon ceramah Forum Investor Daily Summit 2023. Dihadiri oleh investor-investor dunia. Yang ceramah siapa? Kader muda NU, Miftah Maulana Habibur Rahman. Berarti Karmiati karo Wagino ki ngundang aku selevel presiden. Presiden bakul sapi. Orang gawe guyu kowe no. Guyu karo nambahi, guyu mung ora nambahi. Nah. Tujuane wong kerja niku napa? Thalabul halal, golek sing halal. Wong Indonesia niku aneh, iki terutama calon-calon pemimpin, kaya Pak Yohanes, kaya Pak Victor, kaya jenengan kabeh. Orang Indonesia itu aneh, takut dengan makanan haram, tapi tidak takut dengan uang haram. Betul? Ayo. Salah satu uang yang halal itu adalah uang hasil perdagangan. Maka kenapa Nabi mengatakan 9 dari 10 jalan rezeki adalah perdagangan. Mila jenengan bakul-bakul ki rasa isen apapun yang kamu jual, sing penting halal, kecuali bakul kroto. Apa kuwi kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Wagino. Ayo. Iki pengajian ngene. Mulih pengajian yakin aku tengeng tak kandhani. Oh kurang ajar Pak Gino, dadi celeng cangkeme. Tak ajar weno. Oh peleng. Ngopo celengke lak mlayu ra iso menggokno. Mergo ra duwe rating goblok ngono. Ngene. Dadi nyuwun sewu wong Indonesia niku aneh. Kerja niku lak niate thalabul halal. Lah kula niku ndelok teng media niku lucu kok. Wedi dengan makanan haram tapi tidak takut dengan uang haram. Lah ana babi, iya aku zizi. Babi, tapi lah uang korupsi doyan. Kan kurang ajar, nggih napa mboten? Padahal didelok sangka dosane niku mangan babi iki dosa. Tapi nguntal duitnya rakyat dengan tidak sah itu jauh lebih dosa. Setuju? Lucu tadi saya bilang sama Pak Kapolres, digiring. Kan wingi Rocky Gerung mengatakan Presiden Jokowi bajingan tolol. Lah kula tau ngelokke koruptor itu bajingan. Kula matur napa sing biyen pengajian teng Kutarjo nika. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge bajing. Tapi kok pejabat korupsi nguntal duit rakyat jenenge. Saya takon, konteks bajingan sing diomongke kali Gus Miftah karo cangkeme Rocky Gerung beda napa mboten? Beda Pak, wong Rocky Gerung nuduh presiden bajingan kok. Ini nggak boleh. Tapi lah koruptor mangan duit rakyat niku cetha bajingan. Ayo. Wonge teko? Ngono. Berarti mau Yuri nggawa duit ki mau jangan-jangan. Endi wong kok ilang? Nah. Mila nyuwun sewu, undang-undange wong megawe iki ya ana. Halal kalau haram. Al halalu bayinun wal haramu bayinun. Sing halal kuwi cetha, sing haram kuwi cetha. Wa bainahuma subhatun. Di antara keduanya adalah perkara subhat. Saniki nyuwun sewu, jenengan niku dadi pedagang itu profesi mulia. Wong Kanjeng Nabi mawon nggih pedagang. Kanjeng Nabi niku dadi nabi hanya usia 40 sampai 63. Berarti dadi nabi berang tahun, Pak? 23 tahun. Tapi Kanjeng Nabi niku dadi pedagang 15 tahun. Daru nyuwun sewu. 25 tahun dari usia 15 sampai 40. Berarti nopo? Pantese niku ndan dadi pejabat, dadi kiai. Wis sugih dhisik baru dadi pejabat. Nabi teng Indonesia rata-rata mboten dadi pejabat nembe sugih. Nggih napa mboten? Ayo. Kanjeng Nabi niku nganti sugihe nyuwun sewu. Dongane napa? Niki mang terokke tiyang Purworejo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa surni ma'zumrotal masakin. Ya Allah Gusti, kula nyuwun dumateng panjenengan, dadekno kula tiyang kere. Pak Victor, kenapa Nabi minta kere? Karena Nabi kaya. Karena Nabi kaya pengen kere. Lah wong pasar Purworejo ora sandonga njaluk kere. Wong urung donga wis. Bu, berarti wong Islam niku angsal sugih napa mboten? Angsal. Saking sugihe Kanjeng Nabi menikah dengan Siti Khadijah, mas kawinnya 20 ekor unta. Padha karo Wagino ngrabi Karmiati. Apa mas kawinnya 20 ekor tengu. Tengu kok wedhus. Ngopo no sikilmu? Asam urat. Oh, tak tambani no. Lah kena asam urat, mengko mulih golek gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate ngono. Remuk dengkulmu no. Sinten contone wong Islam sing sugih? Abdurrahman bin Auf. Sugih. Kesini lagi sing duwe Sadiliyah, Imam Abil Hasan As-Sadili. Dia pernah membeli kuda yang gubernur Mesir tidak kuat beli, dituku karo Imam Abil Hasan As-Sadili. Imam Abil Hasan As-Sadili niku idolane kiai-kiai NU. Tapi salah kiai NU siji, sing dicontoh sufine ora nyontoh sugiye. Imam Abil Hasan As-Sadili niku nyuwun sewu. Lah nganggo pakaian le, kuwi pakaiane sing larang. Sarunge larang. Cara saiki ya modele kaya Gus Miftah lah. Ya padake mudine Purworejo. Sarunge nglinting ambune klembak menyan. Untune gadulen pisan. Tapi ya kabeh ki duwe pak-pak dhewe, kudu ana sing ngurusi wong desa, kudu ana sing ngurusi pejabat. Gus Miftah takdire ngurusi artis dan selebritis. Oh sing wong bosok-bosok niki sing ngurusi ya kula, contone Wagino. Niki lah kali kula cocok. Betul Wagino? Heeh. Kula Wagino sing ngaji karo a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wagino bengok panas ngono kae. Ora apa-apa no. Orang baik punya masa lalu, orang jelek pasti punya masa depan. Itulah alasan kenapa kaca mobil bagian depan pasti jauh lebih besar dibandingkan kaca spion. Kenapa? Karena masa depan kita jauh lebih besar dibandingkan masa lalu kita. Iya, tak ewangi no, tak ewangi. Ning ya ngono no, kowe mulai pengajian nguyuh ya cewek. Malu pengajian aku nguyuh ra cewek. Malah tutul-tutul ke tiang listrik no. No. Jarene Mbak Karmiati Wagino. Iya, halah cah kuwi lho. Aku lungguh ndelok raiku, aku ngadeg ndelok sarungku, kan aku malu. Karmiati ki cerita, mbiyen Wagino ki asline putih le. Ning gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik. Ora cewek tutul-tutul ke tiang listrik, ndrelah nyetrum ter lah. Dadine ngene iki. Kosong ya no. Imam Abil Hasan As-Sadili itu kaya raya, Pak. Tapi dia tahu, orang zuhud itu tidak dikuasai oleh dunia, tapi dunia dikuasainya. Orang zuhud itu bukan diatur oleh dunia, tapi bisa mengatur dunia. Orang zuhud itu bukan diatur oleh jabatan, tapi bisa mengatur jabatan. Jadi polisi zuhud, bagaimana? Menjadi polisi yang amanah. Apa slogan polisi? Mengayomi, melindungi, melayani. Maka orang datang ke Polres ditanya, ada yang bisa dibantu, bukan apa yang bisa dibagi. Betul? Wonge ya teko. Wagino suweneng. Modar wendan ngono. Ayo. Lho, nyuwun sewu, kula wau diskusi sama Pak Kapolres. Piye-piye iki polisi ya penting le. Lho, nyuwun sewu, saya kira kota Purworejo sebulan penuh nggak ada polisi. Kira-kira apa yang terjadi? Wes, mesti Wagino wis ngateng wong sak nggon-nggon kuwi. Ora ana hukum kok. Maling akeh, perawan meteng akeh. Mila polisi kuwi penting. Lah, ana polisi salah ya dielikke, ana tentara salah ya dielikke. Aku biasa kok ngomong galak karo polisi. Wong tujuanku nggadekke polisi-polisi sing apik. Walaupun polisi sing paling apik sak donya kuwi ana loro, siji patung polisi, loro polisi tidur. Ngerosting polisi ning ngarepe Kapolres tak kandhani. Lah, cah kendel ora wani. Kapolres ya ora wani nyeneni aku, ya ora nyangoni kok. Kapolres batin, "Dancuk, dancuk," ngono. Nah, sehingga nyuwun sewu, perdagangan itu hanya salah satu wasilah. Mila lak pengen daganganmu ning pasar Los Basah Purworejo kuwi berkah. Berkah itu yang pertama bisa dilihat dari apanya? Dari sumbernya. Mila nyuwun sewu, saya pernah ditanya, "Gus, kalau kita jualan telek pitik niku halal apa haram?" Saya jawab haram. Bolehnya hanya mengganti ongkos pekerjanya. Contoh, kula duwe pitik, ana teleke, pengen dipek karo Wagino. Saya tidak boleh menjual telek, tapi Wagino membayar jasa sing nimpal telek. Mergo napa? Ana undang-undang al wasilatu ilal harami fahuwa haramun. Wasilah sing dadekke haram niku hukume yo haram. Ayo. Mila nyuwun sewu, "Gus, kula mboten nglonte tapi germo." Padha, Cuk. Kok Wagino geleng-geleng ki ngopo ya, no? Santai. Santai no. Oh, halal matamu halal iki lho. Aku yakin kaya Karmiati iki ususe kudu dawa. Lah, ora modar nom cah iki no. Kuwi bejo lho no, ndi bojo kaya iki no. Halah, boleh tak ajar kowe no. Kayak raine Wagino di Zoom yo kayak kok. Engko dilebokke acara TV patroli ya kayak. I love you full Wagino ya pokoknya. Loh, kowe aja ngenyek masa lalu seseorang le. Orang yang pernah membunuh Nabi sekalipun hari ini makamnya berdampingan dengan Nabi. Sopo? Umar bin Khattab. Wow. Aja ngenyek Wagino kok mlebu nerakane, mlebu surgane keri ora iso. Tak dongokke Wagino mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Surga lho no, surga lho no. Luwe. Ya Allah. Loh, Umar bin Khattab Pak Gino, ku meh mateni Kanjeng Nabi. Ning nyatane hari ini makamnya mulia berada di sampingnya makamnya Kanjeng Nabi. Mila iki kula tenan saya, sing cah nom-nom iki, sing keluar dari tema perdagangan. Kowe iki lek ana wong elek, kuwi aja mau elek-elek, dongakno wae. Kaya aku ngaji ning Sarkem ketemu tilun-tilun kae. Apa? Ya tilun. Kuwi aku ki rong pernah kok nyeluk mbak-mbak lonte di hadapan mereka. Oh, enggak pernah. Masa aku pengajian sama mereka, para lonte rahimakumullah kan ya mungkin kok. Ya mungkin no ya, ora mungkin kok. Kan kula matur ngeten, niki quote terbaru saya. Surga dan neraka itu Allah ciptakan untuk para pendosa. Allah ciptakan surga untuk para pendosa yang mau bertaubat. Allah ciptakan neraka untuk para pendosa yang tidak mau bertaubat. Ayo, saiki sapa sing jamin Miftah mlebu surga luwih dhisik saka Wagino? Ora ana sing iso jamin. Iso lho, sesuk aku karo Wagino iki mlebune surga dhisik aku. Lho, lah aku mlebu surga lah ya goleki Wagino. Nah, kayak Wagino ben sponsorku pengajian ning Purworejo, tambahin no. Lah rupamu no. Dalane mlebu ki halus ini lho. Ana amplop ora. Maka yang dicari itu sebenarnya bukan masalah banyaknya atau sedikitnya, tapi barokahnya. Kalau cerita oke, Imam Syafi'i, muridnya Imam Malik. Imam Malik mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Di dalam mimpi itu Kanjeng Nabi nitip pesan kepada Imam Malik. Hai Imam Malik, baligh salami ila Syafi'i. Sing kula cerita, Mbah Yai Thaifur niku wong sing paling sering mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Sampai gurune teng Rusaifah niku nyuwun sewu menjadikan Mbah Yai Thaifur niku komunikator untuk berbicara dengan Nabi. Saking bungae gurune teng Rusaifah, Mbah Yai Thaifur niku digaweke sumur teng Rusaifah, namanya Bi'ru Thaifur, sumur Thaifur. Padahal wong sedekah sumur niku sedekah jariah. Selama airnya diambil akan terus mengalir pahalanya. Niku wong Purworejo tak kandhani. Mangsa wani niku, wong apik tenan niku. Eh? Lah wong Kalasan kondang, Cuk. Ah, padake kaya raimu. Ah. Eh? Oh, bakul ndok to kuwi. Pantesan kaya bol pitik ngono. Balik salami ila Syafi'i. Wahai Malik, sampaikan salamku kepada Syafi'i. Begitu bangun, Imam Malik mencari santrinya yang senior untuk datang ke rumahnya Imam Syafi'i. Ada pesan untuk Imam Syafi'i. Saya mimpi ketemu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad nitip salam untuk Imam Syafi'i. Kulo ajeng cerita berkah nih. Tabarukan. Akhirnya santri ini melayu teng dalem Imam Syafi'i. Oh, didhawuhi kiai toh? Kan cepet. Kowe kaget. Podo. Masa ya Wagino kaget langsung nyekel pupune Karmiati. Hah. Kan aku jadi ingin no. Begitu nyampe rumahnya Imam Syafi'i, santrinya matur, Pak Kiai, sepindah kula silaturahim. Nomor 2 saya menghantarkan pesan dari Pak Imam Malik, gurune jenengan. Ada perintah apa dari kiai saya? Beliau menyampaikan semalam mimpi ketemu dengan Nabi dan Nabi menitipkan salam untukmu melalui Imam Malik wahai Syafi'i. Begitu dikasih salam sama Kanjeng Nabi, Imam Syafi'i orang yang tahu berbalas budi. Wa idza khuyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha. Kudu dibalas. Dadi nyuwun sewu, kalau orang itu ngasih punjungan niku sunai wonten Al-Qur'an dibalas dengan yang lebih baik. Jenengan diwenehi ndok siji, begitu membalas harusnya telur 2. Fahayyu bi ahsana minha. Kan kudune ngaten. Lan jenengan disuguh bakwan berarti kudu mbaleni nyuguh bakwan sak wajane. Goreng meneh. Pokoknya ana tamu ki ndang disuguh le. Sama Imam Syafi'i, gopoh. Bagaimana membalas kebaikan santri ini? Tenan dan iman dalam hadis itu ciri-cirinya sederhana kok. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Sing iman kon nyuguh tamu. Fal yukrim jarahu, kon mulyake tangga. Jadi karakter orang beriman itu menurut Nabi itu enggak susah-susah, Pak. Mulyake tamu. Mila ana tamu langsung disuguh. Duwene wedang, tamune diwedangi. Kok mlocot cangkemmu ki lho mlocot. No, mlocot no. Duwene gorengan tamune di gorengi, duwene ndok tamune di, duwene susu tamune di gaweke susu. Ternyata Imam Syafi'i nggak punya apa-apa. Dia mencari jubah terbaik yang dia miliki. Ternyata jubah terbaik yang dimiliki oleh Syafi'i adalah jubah yang dia pakai. Dicopot, Pak. Diberikan kepada santri ini. Le, terima kasih. Idkhalus surur tahadus bin nikmah. Saya suka dengan pesan yang kamu bawa dari guru saya Imam Malik. Jubah diwenehi. Singkat cerita, santri pulang. Ketemu sama Imam Malik. Yang namanya santri itu kalau dikasih kiai ini Pak Wagino, mesti seneng. Orang kok Yuri kayak duit 2 juta malah minggat, di bocah mau. Mulai takoni, Le, kamu kenapa senyum-senyum sendiri? Wahai kiai, saya diberikan hadiah oleh Imam Syafi'i. Hadiahnya apa? Jubah wahai Imam Malik. Apa yang dilakukan oleh Imam Malik? Boleh nggak saya pinjam jubahnya? Untuk apa kiai? Akan saya cuci jubahnya Imam Syafi'i dan akan saya minum bekas air cucian dari jubah itu. Muridnya takon, Imam Syafi'i ini ku muridnya jenengan, murid Anda. Apa jawaban Imam Malik? Imam Syafi'i ini bukan orang main-main. Sampai Nabi saja menitipkan salam kepadanya. Berarti dia orang yang luar biasa. Dicuci jubahnya, kemudian diminum airnya. Ini menunjukkan apa? Bahwa dalam setiap kesolehan itu ada berkah. Milo bener Mbak Karmiati, Wagino dan kawan-kawan. Berkahe ning pasar gawe pengajian. Tabarukan karo ceritane Imam Syafi'i kepada Imam Malik. Maka dulu saya tersinggung ketika ada Ustadz Wahabi mengatakan apa? Meminum air bekas kiai itu tidak ada berkahnya. Kenapa saya tersinggung? Waktu itu video yang ditampilkan ketika Mbah Mun Rembang rampung ngaji gelasnya untuk rebutan para santri. Dheke ra tau moco ceritanya Imam Malik sama Imam Syafi'i. Sekarang kalau ngomong berkah, Turki negara kaya, negara maju, walaupun sekarang lebih maju Indonesia. Dia banyak mendapatkan devisa dari berkahnya apa, Le? Rambute Kanjeng Nabi. Loh, milo bener no. Iki pasare men berkah, nggone mau nggih pengajian. Luwih berkah meneh lak pengajiane sebulan pisan. Cangkeme Wagino ngajak kere jenenge. Ya carane no, kowe sing gawe pengajian sing kon bayari Kapolres no. Ngono. Dikecrek. Wis modar Wagino iki jane ngono. Remuk ya no ya. To ijo mangane bantal. Rokok kretek sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Ngono no. Wagino njaluk sairku. Oke. Pasar Purworejo ngundang Gus Miftah. Mas Wagino lumayan gagah, lumayan gagah. Salaman, salaman. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Jenenge salaman no. Ora wae lah. Ya wis diganti aja manuk cilik mesake. Pasar Purworejo ngundang Gus Miftah. Mas Wagino lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah mangan salak, najan gagah bojone galak. Kok pas? Tambahi no, tambahi. Oh, baik ganti. Kula karo awak bae daripada kowe dilayani. Wong wedok sing apik kuwi wong lanang rong njaluk, sing wedok wis nawani. Ngono. Malam Jumat aku kesel Gus, lah kesel jawaban Mas aku kesel tapi ra apa-apa. Terus piye Dik? Prasmanan mawon. Piye niku prasmanan? Mang buka dhewe tutup dhewe. Iya ngono ndi. Oh, Wagino teko kowe malah turu. Akhirnya Wagino nyanyi lagune Gus Miftah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku rata dibagai banjur aku budal patroli. Terus metu bengi nggugah rondo etan kali. Pas. Rondone jenenge sapa? Karmiati. Nah, barokah itu dalam kitab Munjid artinya ziyadah. Ziyadah niku artinya nopo? Nambah. Lanjenengan duwe bondo, saya kathah manfaate berarti bondomu berkah. Pengajian ana kotak infak, dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000, semua cemplongke 100.000 berarti bondomu berkah. Saiki tak takon, lak dompetmu 100.000, 50.000, 1.000 ana kotak infak, semua cemplongke 100 napa 1.000? Ora ngajar kok ngene iki. Ndelok munyuk ning Gembira Luka, sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Repot musim wong kene iki. Tak kandhani lho ya, rahasiane wong sedekah iki. Sakwelek-eleke wong sedekah kuwi apik. Saapi-apike wong pelit kuwi elek. Dadi sedekah iki apik dilakoni karo wong apik, apik dilakoni karo wong elek. Pelit kuwi lho nyuwun sewu, elek dilakoni karo wong apik, elek dilakoni karo wong elek. Dadi wong elek sedekah kuwi apik. Wong apik pelit kuwi elek. Sing paling cilaka wis elek pelit. Ayo, kula takoni ngene. Napa wong kere iki kudu sumeh? Ternyata ana dalile li. Tabassamuka fi wajhi akhika sedekah. Senyummu atas saudaramu adalah sedekah. Wong kere iki lak ra duwe duit, duwene mengguyu. Mila lak jenengan rumangsa kere kudu rajin guyu. Sing paling cilaka wis kere ra tau guyu. Enten mboten sing ngoten niku? Kula ki ngen-ngen ngeten. Kok Kanjeng Nabi dawuhe ngono ya? Tabassamuka fi wajhi akhika sedekah. Ternyata niku hadise wong sing nyuwun sewu. Rumangsa kere kaya awake dhewe. Rumangsane ra duwe bondo ya kudu ditambahi guyune. Bu. Guyu niku gambaran surga. Merengut niku gambaran neraka. Kula tak takon bapak-bapak. Bojomu ning omah akeh guyune apa akeh merengute? Merengut berarti rumah tanggamu gambaran surga napa neraka? Wagino dijawab. Karmiati akeh guyune apa merengute no? Walah tenane rupamu guayane. Oke guyune cangkemmu nono. Dadi kelingan karo aku ben musuhan karo Gus Nur yo, cangkemmu Nur Nur. Saiki cangkemmu nono. Wonge teko, wonge teko. Ento, pokoke dalu menika kula nyuwun kalih Allah, mugi-mugi pasar Los Bawah Purworejo berkah. Hah? Los basah sing basah apane to, Ti? Oh basah-basahan kuwi to, ikan, daging, ayam. Apa meneh? Kambing. Aku wingi tuku mie ayam ning Purworejo, aku moh tuku meneh. Aku moh lah piye? Aku tuku mie ayam disuguh ning mangkok. Ora ana mine. Tak takoni bakule, kok ora ana mine? Nggih Gus, ditutule kalih ayame. Angel. Kaya bojoku goreng iwak ra mateng-mateng. Ternyata tak delok, ndase jejer. Ya ora mateng-mateng mau ngomong-ngomongan kok aku. Kowe ra ndek bojo? Kowe rondo? Akan datang satu saat kamu akan dipertemukan dengan orang yang tepat. Yang kedatangannya untuk menetap bukan karena nafsu sesaat. Maka jadilah janda yang terhormat. Janda kok nyoh ngono. Dilirik karo Wagino bablas kowe. Garangan dilawan. Sampun jam 12.30. Aku capek. Oh, kok ngaji rampung-rampung iki piye to iki? Wagino ora nambahi kok ora rampung-rampung. Apa le? Cah cilik lho njaluk tekan isuk. Napa ne? Putune Pak Gino. Endi putune Gino? Walah pansan rupane padha karo Gino. Kene putune Gino wani munggah panggung tak wene dhuwit kene putune Gino. Tak wene dhuwit, tak wene dhuwit. Ya. Inilah dia putunya Gino. Sing putune Gino sing ndi? Oh loro-lorone kuwi. Walah modar iki kok loro. Ngertiku siji. Wah, iki putumu no? Ya Allah, Generasi tukang parkir. Ora apa-apa, Rene Salim. Rene Salim ngadeg. Rene nyilih mikile, ngadeg rene ling sayang. Oh, rene muga-muga pinter ngaji ra kaya mbahmu le ya. Namanya siapa dicekeli? Engko tak kei duit, santai aja. Namanya siapa sayang? Indi. Apa? Indi. Tinggi? Indi. Eh? Indi. Oh, Indi. Kelas berapa Indi? 3. Telu. Telu. Sok kuling telu. Cita-citanya Indi pengen jadi apa? Ora ngerti. Ora ngerti lho. Cita-cita pengen jadi polisi, tentara, copet, apa-apa ngono lho. Copet. Alah copet. Putune wi Wagino lho copet iki lho. Wis ngaji rong, Wis. Wis, Iqra jilid pira? Hafalan juz amma. Apal juz amma. Mbahmu Wagino apal apa ora? Ora ngerti. Heh? Ora ngerti. Ora mungkin apal. So Wagino ki ning akhirat takoni karo malaikat ngene, "He Wagino, man rabbuka?" Allah, iso jawab melu ngaji aku to. "He Wagino, man nabiyuka?" Muhammad. Takoni, "He Wagino, ma kita buka Al-Qur'an. Kamu bisa baca apa enggak?" Kagak. Ngono kuwi. Saiki iki namanya siapa? Wah, pecine NU, tak dongake mlebu surga. Pecine. Kowe ngadeg dhisik. Namanya siapa sayang? Aksa. Aksa. Kelas berapa? 2. 2. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Oh, polisi. Generasi Pak. Kenapa pengen jadi polisi? Ngopo? Pengen bedil-bedilan. Kowe pengen medil mbahmu kok kowe. Bedil-bedilan. Sumpah wetengku lara. Pengen jadi polisi kok bedil-bedilan iki lho. Lah wingi tangga kula niku daftar angkatan laut dan nggak diterima gara-gara nggak bisa berenang. Akhirnya orang tuanya protes. Halah itu tetangga saya daftar angkatan udara diterima padahal nggak bisa terbang. Lah matamu kuwi ya. Wes, kamu sini tak tanya. Sebutkan 5 nama nabi, tak kayak duit. 1. Nama nabi. Kamu udah bisa ngaji belum? Sudah, Quran jilid juz berapa? Heh? Oh, Iqra. Ya wes, sebutkan 5 nama nabi. Ngomong Wagino tak ajar weh. Masa Nabi Wagino ya ora pantes. Sapa le? 1, Nabi Muhammad. 2, Nabi sapa ne? Adam. 2, Nabi sing paling ganteng. Nabi sapa? Yusuf. 4. Nabi sing paling gagah. Isa iki nabi ora paling gagah ya ora apa. 5 sapa? Nah, ngomong lu cinta Luna tak ajar gue. Isa. Sama? Kan Isa sudah 5. Musa. Kowe ganti iki Indi mau sebutkan 5 nama pahlawan modar kowe ayo. Aku ora ngerti. Ora ngerti ya kudu ngerti kok mosok anake Wagino ora ngerti. Apa nyanyi selawat apa-apa. Nyanyi lagu apa kowe? Selawat. Selawatan. Kayak di musola selawatannya apa? Selawat Busro. Allahumma sholli boleh jajal. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubassiruna biya wa aulana wa auladana wa jami'a mazaidina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumil ila yaumil akhirah. Oh, takon. Kira-kira mbahmu Wagino apal selawat kuli apa ora? Ora. Ngomongnya mbahne ora jenenge. Kamu benar tak kandhani. Wis nyo, tak kei duit. Papian no. Ngono. 20.000 iki lho ngisin-ngisini. Mbah kok pelit. Ngono, tak kei. 100, kowe 100. Halah. Ayo Wagino, tak kei duit 200.000, sebutkan nama-nama purel. Ayo. Nama Nabi apa nama purel malah apa loh Wagino. Ya Allah Wagino. Nah ibu bapak rahimakumullah, niki mumpung tasik bulan Muharram, tasik mumpung bulan Muharram. Salah satu rahasia bulan Muharram niku napa? Banyak panyuwunane para nabi dan rasul diijabah oleh Allah di bulan Muharram. Banyak nabi dan rasul yang hidupnya punya masalah diberikan solusinya di bulan Muharram. Maka nyuwun sewu kula ajak dandani tauhide. Sing duwe masalah malam hari ini ingat kata-kata Gus Miftah. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Tugas manusia mengangkat tangan, sisanya biarkan Allah yang turun tangan. Niku makna solawat hasbi robbi. Cukuplah Allah sebagai penolongku. Mila awake diki ndongane salah. Ya Allah, saya punya masalah yang sangat besar. Salah. Saniki dongane diwalik. Ya Allah yang maha besar. Wahai masalah, saya punya Allah yang maha besar. Sak gede-gedene masalahmu luwih gede pangeranmu. Bukan ombaknya yang besar, tetapi perahunya yang terlalu kecil. Bukan masalahnya yang besar, tapi iman kita yang terlalu lemah. Mila njaluk karo Gusti Allah. Monggo mau selawat hasbi rabbi bareng-bareng donga rampung. Shallu ala Nabi Muhammad. Sik sadurunge selawat hasbi rabbi. Semuanya berdiri, saya ajak nyanyi lagu syukur. Niki mumpung bulan Agustus. Yuk semuanya berdiri. Shallu ala Nabi Muhammad. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Yang bareng. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Sekali lagi yang lebih kompak untuk Indonesia. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekali lagi yang lebih khusyuk. Hasbi Rabbi La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana walakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adimi sultanik. Ya Allah ya Rabb, siapapun yang datang dalam keadaan sakit, Engkau angkat semua penyakitnya ya Allah. Siapapun yang datang dengan semua masalah dan problematikanya ya Allah, kami mohonkan kepadamu ya Allah, berikan solusi dan jalan keluarnya ya Allah. Siapapun yang datang di sini dengan semua hajat dan cita-citanya, kami mohonkan kepadamu ya Allah, kabulkanlah hajat dan cita-citanya ya Allah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Ya Allah ya Rabb, berikan kepada kami kebaikan di dunia ini ya Allah, dengan kehidupan yang layak, ekonomi yang mapan, pekerjaan yang lancar, keluarga yang sakinah, keturunan yang soleh solehah, dan kehidupan yang istiqomah. Berikan pula kepada kami kebaikan kelak di akhirat. Jauhkanlah kami dari siksa kubur, jauhkanlah kami dari siksa di padang mahsyar, jauhkanlah kami siksa neraka ya Allah, dan jadikan akhir hidup kami husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.